رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان، رمضان يا خير الشهور، فيك المحبة بلا شهور. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah ala ni'matillah. La hawla wa la quwwata illa billah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Wahai orang-orang yang beriman, jagalah dirimu dan keluargamu dari siksa api neraka. Al-ayah, sadaqallahul azim. Hadratul kiram, para alim, para kiai, para ustad, para sepuh bini sepuh ingkang kawula hormati, bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah pengajian yang dirahmati Allah, serta anak-anakku para santri, santriwan dan santriwati yang sangat luar biasa. Jarang anak-anak muda ikut sholat jamaah subuh, ikut pengajian. Jadi alhamdulillah beruntung kalian masuk ke pesantren sehingga bisa beribadah dengan maksimal. Masa muda kalian dihabiskan untuk mendekat kepada Allah, sehingga bersyukur. Semangat anak-anak ya, jangan ngantuk. Ada yang ngantuk enggak? Semangat. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, mari kita bersyukur kepada Allah. Alhamdulillah kita masih diberi kesempatan untuk hidup, karena nikmat hidup itu nikmat yang sangat luar biasa Bapak Ibu. Mungkin kita karena masih hidup menganggap nikmat ini biasa-biasa saja. Tapi saudara-saudara kita yang sudah meninggal dunia itu menginginkan dihidupkan kembali dan ingin beramal saleh. Sehingga kita mari yang masih diberi kesempatan hidup memanfaatkan hidup ini untuk beramal saleh. Di antaranya pagi ini kita menghadiri majelis taklim. Biasanya mboten enten majelis taklim, tanduk turune mboten Bapak Ibu, tanduk. Nah niki adanya majelis taklim nggih, kita isi bulan Ramadan bukan hanya untuk tidur, tapi juga bulan ilmu untuk mempelajari ilmu agama. Kemudian mari kita dalam rangka mensyukuri nikmat Allah, kita tingkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepadanya. Apa-apa yang Allah perintahkan berusaha kita kerjakan, dan apa-apa yang Allah larang berusaha kita tinggalkan. Kaitan dengan perintah-perintah Allah dalam Al-Quran banyak sekali perintah-perintah Allah. Tapi yang paling utama adalah perintah-perintah Allah yang ada dalam rukun Islam. Mari betul-betul kita prioritaskan. Yang pertama, syahadat. Tentunya kita karena sudah berislam dari lahir, kita sudah Islam, tentunya kita bersyukur, alhamdulillah. Coba kalau kita dilahirkan di Bali, kita jadi Islam napa boten, Bapak Ibu? Belum tentu. Di Bali kan banyak orang-orang Hindu. Coba kalau kita dilahirkan di India, di India pun banyaknya orang-orang Hindu. Tapi kita alhamdulillah dilahirkan di Kemplong, di Wirodeso, sehingga kita lahir dari rahim orang tua kita yang beragama Islam. Alhamdulillah. Kemudian kalau orang non Islam masuk ke Islam, ya harus syahadat. Enten boten niki, Bapak Ibu, sing mualaf? Mualaf niku tembe mlebu Islam. Enten boten? Enten. Nek kula mualafe mualaf tembe mlebu Muhammadiyah. Jadi mualaf juga, Pak. Biyene sengite nemen karo Muhammadiyah. Saiki sengite berubah, senengnya selangit. Ning apa sengit? Durung kenal. Biyene benci dengan Muhammadiyah. Sekarang udah wis kenal, bencinya berubah menjadi benar-benar cinta. Nggih. Jadi kita patut bersyukur, alhamdulillah. Nggih. Kita beragama Islam dan kita ada dalam barisan, ada dalam persyarikatan Muhammadiyah, yaitu organisasi Islam dakwah amar ma'ruf nahi mungkar dan tajdid. Ini merupakan harus kita syukuri, Bapak Ibu, karena kita ingin berislam sebagaimana yang diajarkan oleh Rasulullah persis, itu sangat susah sekali. Bayangkan, dari sisi zaman saja sudah jauh sekali. Dari zaman Nabi Muhammad sampai sekarang Muhammad Mirwan itu berapa tahun itu? 1444 tahun yang lalu. Kalau kita sandarkan ke penanggalan Hijriah, ini kan 1444. Jauh sekali. Kemudian dari sisi tempat, letak geografis pun kita jauh dari di mana Islam itu lahir, dari di mana Islam itu didakwahkan. Ya, baina Kemplong wa Mekah, ya, antara Wirodeso karo Mekah niku pinten kilo niku, Bapak Ibu? Nah, sing napa namine nate ten mriku numpak pesawat niku nggih, Jakarta Mekah niku 9 jam. Dan niku kan adohe nemen. Lah, dhewe kok pingin Islame kaya sing diajarkan Nabi, copy paste, niku gampang nopo angel, Bapak Ibu? Sebab kita akan dihadapkan dengan yang namanya akulturasi, asimilasi, nggih, percampuran budaya. Memang kalau budayanya budaya sosial masih bisa kita toleransi. Tapi kalau budayanya sudah menyangkut dengan ajaran agama lain, tidak ada kompromi dalam keyakinan Islam. Nggih. Sehingga dalam keyakinan Islam, kalau itu berkaitan dengan keyakinan agama lain, lakum dinukum waliyadin, bagimu agamamu, bagiku agamaku. Makanya kalau ajaran Muhammadiyah itu ingin betul-betul membersihkan diri dari yang namanya pengaruh-pengaruh ajaran agama lain. Karena bayangkan, dakwah Nabi di Mekah Madinah sana, kemudian didakwahkan sampai ke sini, itu pasti mengalami tadi percampuran-percampuran budaya, percampuran-percampuran ajaran agama. Sehingga Bapak Ibu bersyukurlah. Masuk ke persyarikatan Muhammadiyah, apakah yang memang dari keturunan maupun mu'alaf seperti saya ini, bersyukur, alhamdulillah, insya Allah ya, persyarikatan Muhammadiyah mengantarkan ya warganya ke depan pintu gerbang Jannatun Naim. Niku kan mukodimah anggaran dasarnya mekaten. Jadi nek menapa pembukaan undang-undang dasar mengantarkan rakyat Indonesia ke depan pintu gerbang kemerdekaan. Kalau mukodimah anggaran dasar Muhammadiyah mengantarkan ya warga Muhammadiyah ini ke depan pintu ya Jannatun Naim. Diterketok tekan ngarepe swarga, Bapak Ibu, terserah jenengan arep mlebu napa mboten. Pingine mlebu swarga napa mboten, Bapak Ibu? Pingin, makanya dibelan-belani liyane do turu, jenengan yamene tetap semangat ngaji. Belani nopo coba, Bapak Ibu? Beloni ben entuk ridane Allah, ben mangkene angsal surgane Allah. Nggih. Bapak Ibu hadirin yang dirahmati Allah. Jadi tadi semangat bersyukur itu menjalankan perintah Allah. Tadi syahadat, alhamdulillah kita sudah Islam. Yang kedua adalah salat. Mari kita lebih menyempurnakan salat kita. Alhamdulillah tadi saya ikut salat jamaah di sini, luar biasa jamaahnya penuh. Masyarakat sekitar semangat berjamaah. Sehingga tadi meningkat. Memang kaitan dengan melaksanakan sholat itu, kalau kita cermati dan kita amati, orang itu punya kebiasaan yang masing-masing. Enten tiyang niku saderenge adzan pun ten masjid. Enten boten, Bapak Ibu? Sinten? Marbot nggih. Saderenge adzan pun ten masjid. Saya arep adzan. Lah niku luar biasa menunggu. Nggih. Nah, jenengan nate ziarah ke Mekah lan Madinah niku kan sadurunge adzan wis rame masjid, menunggu waktu untuk sholat. Niku level sing pertama. Lah nek kaya ning kene saged napa mboten? Ibaratnya menunggu ke datangnya waktu sholat. Lah iki nek musim-musim Ramadan iki tak kathah nggih, menunggune menunggu napa, Bapak Ibu? Menunggu buka maghrib nggih wis do ning masjid. Lah niku level pertama. Ngandhape nggih menika nunggu datangnya ya adzan atau waktu sholat. Mireng adzan langsung ten masjid. Enten boten sing kados niku, Bapak Ibu? Alhamdulillah mireng adzan langsung ten masjid. Niku sing luar biasa. Tapi ibu-ibu nek isik pas duhur isik masak krungu adzan, aja kemudian langsung tinggal ring masjid ra. Kompore pateni dhisik nggih. Engko gara-gara pengajian iki jare krungu adzan langsung kon ring masjid. Isik masak durung mateng ditinggal lotok yo geseng nggih. Itu luar biasa. Kalau kita belum sampai level itu, usahakan dengan adzan dimanapun berada. Jenengan isih numpak motor, masuk waktu zuhur, krungu adzan di ke masjid, cari masjid. Kita di Persyarikatan Muhammadiyah kaitan dengan salat itu utamakan betul-betul jamaah di masjid tanpa membedakan itu masjid sopo. Nggih. Kalau kita itu beda-bedakan mengko aduh ora masjid Muhammadiyah, oh, ah, ora sah salat jamaah. Tidak seperti itu, Bapak Ibu. Kita yang namanya masjid itu milik Allah, semuanya bisa kita ikut berjamaah di dalamnya. Ini sehingga jangan sampai kemudian gara-gara orang masjid Muhammadiyah kan ora gelem salat jamaah, tidak. Ya. Karena memang ada saudara-saudara kita yang punya keyakinan kalau imamnya bukan dari kelompoknya maka tidak sah sholatnya. Tapi kalau kita tidak, selagi dia bersyahadat, selagi kiblatnya sama, selagi Qurannya sama, podo Islame, Berjamaah bareng ya kita insya Allah akan diterima. Kembali kepada kita masing-masing. Nek pengen diterima sholate, lah pengen sholatnya sah kok ora wudu. Sah apa ndak sholat tidak wudu, adik-adik? Ya kan hilangkan dulu kan hadasnya, hadas besar maupun hadas kecil. Kemudian juga hilangkan najisnya, baju yang dipakai harus suci, kan begitu. Nah, itu tadi, jadi semangat untuk lebih meningkat sholatnya. Tadi dimanapun berada, dengar adzan segera sholat. Mentalitasnya seperti itu. Sebab kaitan dengan sholat itu kok jangankan meninggalkan. Kita masih sholat tapi tidak serius sholatnya, kita diancam oleh Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Fawailul lil musallin. Celakalah orang-orang yang sholat. Sholat kok celaka ya? Ojo madeg ning kono tok ra, nggih. Lanjutkan ayatnya. Alladzina hum an salatihim sahun. Siapa yang orang sholat tapi celaka? Yaitu orang-orang yang sholatnya itu melalaikan, ngremehke, nggih. Mireng adzan, ah, engko dhisik tembe adzan. Dan niku wau level-level wong sing nglakoni salat niku wau nggih, krungu adzan kudune segera. Tapi ternyata enten juga tiang niku krungu adzan niku wau, ah, engko dhisik. Tembe dong krungu komat, tembe semangat terus mlayu ring masjid. Enten boten sing kados niku, Bapak Ibu? Rawuh boten tiange? Krungu komat tembe ring masjid, adzan sik mau mengko dhisik, mengko dhisik. Yo alhamdulillah isih ring masjid jamaah. Tapi level sangandhape malih niku mireng adzan yo melengoto, mireng komat yo melengoto. Ana ora sing kuwi, Bapak Ibu? Ora teko cek wonge yo. Lah niku krungu komat melengoto. Krana napa? Ya salat. Tapi ning omahe dhewe. Nggih. Ya alhamdulillah sih gelem salat. Tapi sing luwih parah niku krungu adzan ora gelem teko, krungu komat ora gelem teko, ning omah ya ora salat. Lah iku saya mesti ora teko wong iki nggih. Lah niku. Nikulah tadi kaitan dengan salat nggih. Jadi betul-betul mari kita utamakan. Wau wong sing salat wae sik diancem nek ngremehke salat, menunda-nunda salat. Niku kan asbabun nuzule ayat niku kan biyen kathah wong-wong munafik nek krungu adzan kuwi melengotok, krungu komat melengotok, salatnya ditunda-tunda waktu asar, tapi ngerjaane nek saiki mono jam 5.30. Asar kok 5.30 nggih. Salat, salat, tapi salatnya cepet temen, klubrak klubruk klubrak klubruk. Dan niku ngerjake salat duhur jam 2. Ana ora sing kuwi, Bapak Ibu? Ora teko tapi ra omonge. Ana maneh ngerjake salat maghrib meh isya. Niku berarti kan ora jamaah ning masjid. Lah niku makanya tadi semangat salat supaya kita betul-betul nggih diutamakan, jangan sampai menunda-nunda, jangan sampai melalaikan. Apalagi kesempatan Ramadan ini, mari semangat untuk berjamaah. Jenengan sing wis biasa jamaah harusnya lebih sregep, karena banyak saudara-saudara kita sing biasa ora tau jamaah, bulan Ramadan rame-rame do jamaah, tapi biasa kuat ora suwi. Niki sope pun maju dereng ten mriki, Bapak Ibu? Sop salat traweh pun maju dereng? Mpun. Lha iki berarti sing musiman kuwi sudah mulai mreteli, Pak, nggih. Teko ora wonge? Ya ora teko ah. Sing teko insyaallah niki sing sregep-sregep nggih. Jenengan yang menjadi betul-betul nggih ahli jamaah. Niku wau nggih. Ini kaitan anaknya akan kita kaitkan dengan tema kita nggih. Nanti siapa yang bangkrut nanti di akhirat. Lah ini kita semangat nggih menjalankan ibadah. Rukun Islam itu diutamakan. Kalau yang tadi salat, berikutnya rukun Islam yaitu ketiga, zakat. Nggih. Zakat ini di bulan Ramadan biasanya orang-orang menghitung nisabnya, menghitung haulnya itu di bulan Ramadan, sehingga zakat dikeluarkan di bulan Ramadan. Nggih. Jadi syarat zakat harta itu kan ada syarat nisab, batas minimal kepemilikan harta, kemudian ada haul, yaitu 1 tahun usia harta itu. Biasanya kan ditempatkan pada bulan Ramadan gawe bagi-bagi zakat. Niki Lazismu, ini juga dari majelis tabligh ini kerjasama dengan Lazismu, mubalig mubalig supaya ngilik-ngilikke kaitan dengan zakat, nggih. Dan niku ayo yang sudah berkewajiban zakat, keluarkan zakatnya. Pak Ustadz, lah kula zakat apa, ora duwe duit, duit duitnya sithik. Ya kalau belum bisa zakat, ya mari kita zakat sunnah. Apa zakat sunnah? Ya infak, nggih. Keluarkan infaknya. Apalagi Allah mengajarkan kepada kita orang-orang yang nanti akan mendapatkan surga seluas langit dan bumi itu alladzina yunfiquna fis sarra'i wadh, yaitu orang-orang yang berinfak dalam kondisi lapang maupun sempit. Nek lapang duit akeh, ya infake akeh, tadi keluarkan zakatnya. Tapi kalau sempit tetap semangat berinfak, nggih. Lah nek jenengan ke kategori ini medit napa mboten, Bapak Ibu? Jenengan medit napa mboten? Ya mesti jawabnya mboten, nggih. Hajino aja mokir, alat pengetes pendeteksi medit apa ora. Nek ning dompet ana duit atusan ewu, eketan ewu, 20.000, puluhan ewu, 5.000-an, 2.000-an, ewonan, jenengan arep mlebu ning kotak infak sing dilolos sing pundi? Hajino aja mokir. Nggih. Dan niku mengetes atau menjadi tolak ukur. Ya tapi semangat tadi berinfak. Apalagi ciri khas Muhammadiyah itu wonge kuwi cangcung wahweh. Apa ki cangcung wahweh? Bahasa apa itu, Mas? Bahasa Cina apa? Cangcung wahweh. Nek bahasane Jepang kotohomono ngeinan. Nggih. Lah iku insyaallah. Nggih. Tadi dalam kondisi lapang maupun sempit. Karena saya aslinya Wonopringgo, saya mengikuti Lazismu Wonopringgo niku mendapatkan ada orang zakat 650 juta kayak Lazismu. Niku bukan hanya sekali, dua kali, 2 tahun. Ya. Tahun ini memberi, tahun kemarin memberi. Dan ini tahun ini hari apa? Tahun ini yang mau apa? Ramadan ini belum datang lagi. Jadi zakat 650 juta itu harta yang dizakati berapa berarti, Bapak Ibu? Kalau 1 miliar itu zakatnya 25 juta karena 2,5 persennya. Lah kalau sampai angka 650 juta itu berarti ada uang senilai 26 miliar. Zakatnya 650 juta. Jenengan siko duwe duit akeh zakatnya akeh, apa ora usah zakat ora duwe duit, Bapak Ibu? Wah, langsung 650 juta iki. Yo kena ora cilik biasa ngetokke duit yo 650 juta eman-eman, nggih. Niku nek orang-orang yang tidak beriman. Contohnya apa sing iso diakali lah, kayak pajak, kayak kadang-kadang kan do ngakali kayak ikan si rame ki isu pajak, Bapak Ibu, nggih. Lah niku petugas pajak disuap, pantan mau niki ahli arep pajeke kuwi sak miliar nggo nyuap 200, nggih, pajeke mung setengah miliar, irit 300 juta. Kuwi ternyata modus-modus kaya ngono akeh. Yaitu karena memang tidak ada kaitannya dengan agama. Tapi kalau zakat, orang beriman masuk arep korupsi zakat, nggih. Ayo dihitung zakatnya berapa hartanya. Itu 650 juta yang luar biasanya lagi orangnya tidak diketahui. Sinten niki? Yang datang itu adalah utusannya. Makanya disuruh nulis hamba Allah. Hamba Allah 650 juta. Pantes nggo hati-hati ben aja pamer. Lah, nek jenengan amal nulisnya hamba Allah piro, Bapak Ibu, amale? 5.000. Men iso pati-pati iku men aja isin tah kowe, hamba Allah banyak ki 20.000. Lah, niku hamba Allah. Jadi alhamdulillah ten Lazismu Wonopringgo niku ada uang 2 miliar 300 juta itu atas nama hamba Allah. Enten sing bantu si masjid digawe bangun 435 juta. Bab panitia niki nulis ning papan niku 435 juta hamba Allah. Ibu-ibu kira-kira kepo mboten, Bu? Kepo mboten? Ki sapa sih hamba Allah kok 435 juta? Nggih. Lah, niku kemudian ditelusuri, takok karo bendaharane, "Mas, sopo kae kok 435 juta?" Bendaharane amanah, "Maaf po, nyong ora entuk ngandhake." Ya wis, ora apa-apa, sing jenenge wong kepo kuwi tetep diluru, Bapak Ibu. Sopo sih kiye? 435 juta. Setelah diselekidik, nggih. Apa, Pak? Oh, neneng kene diselekidik. Lah, niku jebule sinten? Jebule rondo. Rondo kok 435 juta. Niku lah rondone Muhammadiyah ki bloboh kaya ngono. Mbok nek dudone Muhammadiyah. Nek rondone Muhammadiyah ki Aisyah nggih, kowe pingine nek duit akeh amal bruk bruk bruk. Ora pingin kawin maneh, Bu, oh. Lah, tapi nek bapak-bapak dudo ning Muhammadiyah duwite akeh. Apa kira-kira, ibu-ibu? Rabi maneh. Nggih. Aja maneh kok duduk. Duwe bojo sing lara gig-gigen ora mati-mati be pingine kawin maneh nggih. Lah, niku lah. Itu loh janda Muhammadiyah hebat. Kuwi no Pringgo. Nah, kula asline Wonopringgo, kerjane ten Kajen, ten MBS Kajen, podo dengan anak-anak santri ya di Kajen. Itu di sana alhamdulillah MBS Kajen itu membangun masjid, satu unit masjid itu digaweke rondo juga, Bapak Ibu. Wakaf total satu masjid senilai 1 miliar 300 juta. Gluntung digaweke. Sopo? Rondo, nggih. Ini rondo Muhammadiyah luar biasa nggih. Gaweke masjid, padahal panitia niki kan maune nganggarkane ah sithikan bae kalian arep gawe napa namine pondok anyar kan ben ana musolane, wis digawe sithikan bae diplester kei seng, anggarannya 40 juta. Lah, dong pengajian disampaikan materi ini tentang amal jariah. Lah, dong pas pengajian selesai kan diumumkan kita akan membangun masjid, silakan Bapak Ibu yang akan berwakaf. Langsung ada dua janda sing daftar, siap bangun ke total kabeh. Akhirnya salah satu janda itu mengalah karena salah satu jandanya itu ibunya PCM, sehingga wis ngalah, Bu, sampean ben digawe ke Bu Kaji kai. Lah, ketika datang ke tempat Bu Kaji, ke Bu Kaji, panitia dari pembangunan sing terusnya jenengan siap bangun ke masjid niki RAB ini anggarane didelok lagi, masjid apa? Masjid 40 juta, masjid apa? Saya bener ah digambar, digawe anggaran sing bener. Akhirnya digambar, gambare yo arsitek beda kaya ning ngene, nggone arsitek napa nganggo jempol. Rodo nganggone jempol sikil gambare kok nggih. Ki kene iki nggo iki, kene nggo iki, nganggone sikil. Digambar arsitek, dihitung anggarane 1 miliar 300. Nah, kok kuwi anggarane masjid, insyaallah tak bangun ke aku. Nggih. Dan iku janda maneh hebat. Gawe ke masjid sak miliar 300, apik masjid MBS Kajen karena di lahan baru. Alhamdulillah, kalau masjid apa pondok sini kan memang sudah ada masjid ya, sehingga makmurkan masjid ini ya para santri. Kemudian di Kedungwuni, aslinya no Pringgo, kerjane ning Kajen, saiki uripe ning Dongwuni kula niku. Ana rondo maneh, ibu-ibu, luar biasa. Rondo kabeh wis judule iki. Ngoleh-oleh pengajian apa rondo nggih. Rondo Kedungwuni mewakafkan tanah ya, untuk Muhammadiyah seluas 5.300 meter persegi, setengah hektar lebih. Tanah itu ini pinggir jalan. Kira-kira nek tanah pinggir dalan ki larang apa murah, Bapak Ibu? Larang. Digawe sak meter 1 juta. Berarti duitnya pinten niku, Bapak Ibu? 5 miliar. Niku sing wakaf Rondo Muhammadiyah. Niku sing akan diproyeksikan ini juga pingin membuat pondok juga. Nggih. Dan niku alhamdulillah tanah pun angsal, tinggal mencari donatur untuk bangun ke bangunan ini. Itulah tadi, Bapak Ibu, alladzina yunfikuna fissarra'i wa dharra. Jadi berinfak dalam kondisi lapang maupun sempit. Nek duitnya akeh yo amale akeh. Ya sithik, ya sithik po. Nek infak 2000, nek duit 10.000, 2000 mau gede napa sithik, Bapak Ibu? Duit-duitnya 10.000 tok ke mung-mungan. Infake 2000, wah gede. Berarti 20% nggih. Nah, nikulah, Bapak Ibu, zakat, infak, sodakoh, mari kita sudah punya Lazis, ayo percayakan sama Lazismu, nggih, sehingga nanti bisa ditasarufkan secara merata. Dan itu, saya juga menghindari riya, karena kadang-kadang enten, nggih, ana orang kaya yang membagikan hartanya, apakah itu judulnya zakat atau apa itu, nggih, neng TV niku utawa ten YouTube niku, nggih, nyebar-nyebar duit di rumahnya, tingkat di dhuwur tingkat kuwi ngrayake duit wur. Nek kon nek kene iso ana istilah udi-udian mboten, Bapak Ibu? Udi-udian ngertos, sing ucap cilik terus dikapake niku, sing ngrayake duit niku. Cukur nggih. Ngrayake duit, tapi kan recehan nek kuwi po. Pure duit mangatusan. Nggih, mangatusan rupiah rayahan. Ya udu cah cilik-cilik otok. Makane be melung krayah nggih. Oh, si nyusoni dibrotke anake melung krayah. Gentulung, gentulung, gentulung nggih. Lebune akeh, entuk pira yu? Dihitung 2000, ya Allah. Untuk 2000 dibelani sampai gentulung-gentulung, anake dibrotke melung krayah duit mau. Lah iku, tapi nek wong sing sugih ndelok ning YouTube niku nyebar duit di tingkat, ya memang menolong, tapi ya sing santun lah nggih, yaitu bagikan dengan hormat ya, kepada orang yang membutuhkan seperti itu. Kemudian ya, tadi infak, zakat, salurkan aja lewat Lazismu. Kita sudah punya Lazismu, insya Allah nanti ya, ini pesan dari Lazismu, ojo khawatir engko tonggo utawa sapa ora dikei, jenengan paringke duwite iki catatane, tolong iki wong iki dikei. Misalnya jenengan biasa ngei wong kuwi, insya Allah nanti Lazismu yang akan mengantarkan ke rumah orang-orang itu. Jadi jangan khawatir kok nyong zakat lewat Lazismu kok tonggo-tonggoku ora tuman. Insya Allah aman, nggih. Dan itulah sehingga Lazismu mari kita dukung. Dan itu. Itulah, Bapak Ibu, zakat, infak, sedekah. Kemudian rukun Islam yang berikutnya puasa. Inilah di bulan Ramadan kita puasa. Oke. Melaksanakan puasa sehingga kita betul-betul mengamalkan rukun Islam ini, rukun Islam yang keempat, puasa Ramadan. Ya tentunya bukan hanya menahan lapar dan haus, tapi puasa itu betul-betul kita isi dengan amal ibadah. Oke. Kita juga mengamalkan sholat tarawih. Semoga bertahan terus sampai akhir Ramadan, Bapak Ibu. Oke. Di tengah-tengah banyak yang sudah mereteli. Saat ini niku kathah niki pun mulai nggih, pasar-pasar tiban rame, pasar malam rame. Kula kedunguni jenengan nate ten Gemek mboten? Gemek niki pun rame ini nemen. Jadi masjid sepi, pasar malam rame ini nemen. Lah niku lah. Korti Pak Ustad, iya nyong bengi bar tarawih mrono nggih. Lah ngeter anak nggih. Loro ya kono jenenge hiburan. Lah niku bukan hanya sekedar puasa saja, tapi ibadah-ibadah di bulan Ramadan ini kita betul-betul galakkan infaknya tadi nggih, infak, salat tarawihnya, kemudian apa, baca Qur'annya nggih, baca Quran. Ya tadi biar kenapa kadang-kadang jamaah padha mreteli kok, jangan-jangan ning kene imame macane surat dawa-dawa. Jenengan ibu-ibu senenge salat tarawih kuwi sing dawa apa sing pendek-pendek? Pendek. Ya aja dawa, aja pendeken nggih. Ya sedengan. Kecuali memang wis diprogramkan masjid sini ya, Baitus Salam. Masjid temu mriki. Nggih niku kemudian. Nanti akan 10 hari terakhir akan diprogramkan sholat taraweh satu malam satu juz. Akeh pora sing sholat niki kira-kira, Bapak Ibu? Nah, niku nek wis ana program ya berarti bisa nggih. Ini kan anak-anak sudah ya dengan hafalan Qur'annya minimal juz 30 wis hafal. Nah, ya kan jadi imam. Lah, iku kelewat urung diprogramkan ya imamnya dikode. "Mas, ki sampean tak dadi imam, tapi macane aja dawa-dawa, maksimal 10 ayat." Dikode dhisik. Sebab nek ora dikode, dumeh hafalan Qur'ane akeh, macane dawane nemen. Karena tembe pemula dilalak klalen. Wala opo ki? Wala terusane opo ki? Wala nggak mancing makmum ya ana sing ngilikke, jebule makmum ora ana sing ngerti. Sing ngilikke sing ning jaba. Kul huwae. Gampang tak kulhu, Pak. Nah, niku jadi memang diprogram nggih. Ikulah aja dawa-dawa, ya cepeten juga aja, nek cepeten kaya ning TV kae kok salat tarawih 7 menit nggih. Lah, niku kecepeten niku. Lah, niku lah, Ibu-ibu isi dengan salat tarawih, baca Quran. Nggih, Qurannya dibaca. Mun hatam napa dereng niki hari ke-12? Enten mau hatam? Ya niku. Masjidnya mun hatam biasanya ning masjid nggih. Berarti kan sok enten bareng-bareng nggih ten masjid. Tapi ya padha wae sing kon ning masjid darusan bareng aja asal sing dimik kuwi sembarangan, sing bener-bener apik wacanane, bener wacanane dimik. Kadang-kadang ana musala masjid ke wong ucap macane si angel, lho dimik kan makne sing ngrungokke kae apa ora ana sing iso maca Quran kok dimik. Tapi ana juga sing modal waras, swara apik oto, tapi jebule salah. Bismillahirrahmanirrahim. Alama dzalikal kitabu la raiba fi. Wah, apik ta suarane, apik. Kayak sapa kae sing maca? Wa alif lam mim macane alama nggih. Ya Allah, ana apa ora sing kuwi, Bapak Ibu? Ya ora ra nggih. Alif lam mim nggih. Lah, niku sehingga betul-betul niku wau nggih mengisi dengan semangat. Kemudian rukun Islam yang kelima, haji nggih, diutamakan, diimpi-impikan. Sing dereng mangkat kaji pingin haji napa mboten, Bapak Ibu? Sing pun mangkat pingin malih mboten? Pingin kabeh nggih. Lah, niku orang Islam harus punya impian pingin haji. Jangan sampai kemudian nggih wong Islam tapi kok ora gelem ana cita-cita haji, malah pingin nyong jalan-jalan ning Eropa. Arep apa ning Eropa nggih? Pingin jalan ning Amerika. Orang Islam itu keinginannya ya pingin haji. Saniki terusnya daftar saniki mangkate pirang tahun maneh, Pak? 30 tahun maneh. Lah, daftar wis umur swidak. Menangi napa mboten? Makanya niki rame-rame kata wong do nariki duit haji, nggo mangkat umroh. Lah, umur saiki wis 65 kok ngentenane pirang tahun maneh. Nyandak ora umure, dijukuk duwite nggo mangkat umroh. Nggih. Lah, niku. Nah, kemudian kaitan dengan haji dan umroh, Muhammadiyah ya juga wis ana KBIHU dhewe, namine KBIHU Miftahul Ulum. Monggo umroh lewat Miftahul Ulum, make berbodo bagi mangkat niki tanggal 7 Mei. Mangkat umroh krono ngenteni kaji kesuwen, mangkat umroh nggih. Lah, niku nggih, jadi betul-betul diikhlas, di apa, diniati kanthi ikhlas, sebab ibadah haji umroh itu ibadah sing larang. Nah, ibadah sholat kan gratis, Bapak Ibu nggih. Ora usah modal, modal waras oto mlebu masjid sholat. Lah, tapi nek ibadah haji umroh pirang-pirang juta, umroh mawon 35 juta niku sing biasa. Niki nek sing umroh mangkate wulan Ramadan sampai 40-an 50-an juta, Bapak Ibu nggih. Lah, niku sehingga sing ikhlas, aja sampai mangkat kaji, mangkat umroh niate ora ikhlas nggih. Mangkat haji, mangkat umroh di pertama wis dicekrek upload, "Alhamdulillah iso umroh," cekrek ngerti kabeh sak donya. Apa tujuane nggih? Ana apa ora sing kuwi, Bapak Ibu? Akeh sing ikhlas. Lewat tau semangat kaji, bali kaji ora diundang kaji aja jengkel. Diundange saarane. Misale arane Pak Casmat, mat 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 mat, kaji ke larang. Ana apa ora sing kuwi, Bapak Ibu? Ora teko wonge yo. Lah niku wis pangkat kaji ora diundang kaji jengkel. Lah ning kajine nggo sapa? Lillah, nggih. Sehingga betul-betul kita niku nggih beribadah itu semangatnya lillahi taala, karena Allah. Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Dan niku wau, jadi betul-betul karena Allah kita niku mangkat kaji, nggih. Aja sampai kemudian pingin diundang kaji. Lah nek mangkate umroh jaluke diundang apa? Umroh. Pak umroh, Bu umroh, nggih, Bu. Lah niku nggih, jadi jangan sampai kemudian, nah ini. Kemudian kita kaitkan dengan tema kita, muflis. Jadi dalam satu riwayat diterangkan nggih bahwa dulu Rasulullah itu seperti ini. Di majelis taklimnya Rasulullah itu bertanya, ini dari sahabat Abu Hurairah yang cerita, "Tahu nggak kalian siapakah orang yang muflis itu?" Muflis ya. Muflis itu artinya bangkrut nggih. Jadi ojo salah, engko jangan-jangan artine mukhlis. Nek mukhlis wong sing ikhlas. Hak karo fa beda nggih. Ning bahasa Arab ki kaya ngono, Bapak Ibu, beda hurufnya beda arti. Ana kalbun karo kolbun itu artinya beda. Nek kalbun apa, Bapak Ibu? Napa? Segawon. Nek kolbun ati, nek kalbun segawon. Segawon jenengan ora arti. Segawon nggih. Lah niku kolbun kalbun. Lah niki mau muflis karo muhlis. Niki muflis, siapa orang yang bangkrut itu? Sahabat dan jawab, "Wong sing bangkrut kuwi wong sing ora duwe duit, ora duwe donya, ya Rasul." "Bukan itu yang saya maksud. Wong sing bangkrut niku wong sing ning donya niki wau ibadah kabeh dilakoni, salate, nggih, posone, infake, hajine, zakate komplit dilakoni kabeh. Tapi padha ning donyane seneng menyakiti orang lain." Nggih. Contohnya nopo? Membuli orang lain, gledengi orang lain. Nek gledengi seneng boten, Bapak Ibu? Jenengan nek ana kancane gledengi ngilikke napa nderek? Nderek apa ngilikke? Wong adoh apa sing jago iki ngangsut medhek kok ngangsut, ngangsut, ngangsut. Dong wis tekan pedhek, "He, priye priye? Asline priye asline?" Biasanya wong gledengi kan ngomongnya dilirihke, Pak. "Eh, priye priye? Asline priye?" Yo gledengi berarti nggih. Lah nek wong sing apik kudune dileke, "Ah, ganti tema ah, aja gledengi ah." Oh kuwi. Lha iki malah nderek. Ana apa ora sing kuwi, Bapak Ibu? Akeh. Wong ya teko. Ya Allah, ya aja gledengi ra. Iki berarti menyakiti orang lain, nggih. Mungkin ada lagi yang ngemplang. Ngertos ngemplang, Bapak Ibu? Utang ora gelem bayar. Ana apa iki wong sing utang ora gelem bayar? Akeh juga lho, kok akeh kabeh sing kene. Tapi ora teko wonge, Bapak Ibu, nggih. Ora teko wonge nggih. Lah niku wau. Jadi menyakiti orang lain. Sehingga mangke ten akhirat ketika dihisab, yaumul hisab, dihitung, saban amale akeh take, salate, zakate, infake nggih, haji, umroh, umroh gal tahun umroh riwa-riwi nggih. Kemudian mungkin ya ibadah-ibadah yang lain dilakukan, tapi padha wae maksiate mau dilakoni, menyakiti orang lain, utang ora bayar nggih, seneng gledengi, seneng ngece nggih. Lah niku menghina, melecehkan. Niku akhirnya nopo? Ditemok-temokke, ki mbiyen sampean tau gledengi kae, ditemokke, Mbak, Bu, besok. Tuk. Nggih, sampean belanja gledengi, ayo saiki ditebus nggih dosane sampean. Nebuse kangge napa? Amale mau niku, sing amale akeh niku dikek-kekke. Ki mbiyen aku gledengi sampean iki dihitung ring malaikat. Kekke maneh didum, ngemplang karo kono pira? Dihitung maneh, bayar aku pahala. Ngemplang karo kono pira? Pahala. Ana ora sing kuwi, Bapak Ibu? Karo utang karo warung kono akeh, utang karo warung kono akeh, utang karo warung kono akeh, ana buka warung anyar asik, sasaran baru nggo utang nggih. Lah niku diitung kabeh pahalane, didum tek. Lah wis mau sing digledengi sapa? Temoke, Bapak Ibu, makane wong sing digledengi iki bakal seneng ning konone. Jenengan digledengi karo gledengi seneng pundi, Bapak Ibu? Ya ora seneng kabeh ah, digledengi ya ora enak nggih. Aja gledengi, aja digledengi. Lah niku ditokke kabeh pahalane tek. Setelah habis apa? Dosa orang yang didolimi tadi diberikan kepadanya. Sehingga nopo? Pahalane entek, dosane tambah akeh. Ketika ditimbang, فأما من ثقلت موازينه. Ya. Nanti di akhirat kita akan ditimbang amalnya. Barang siapa yang amal kebaikannya lebih berat daripada dosanya, فهو في عيشة راضية, maka akan mendapatkan kehidupan yang memuaskan, surga. Tapi kebalikannya, وأما من خفت موازينه, kebaikannya enteng, sing andhep dosane, فأمه هاوية, tempat kembalinya neraka hawiyah. وما أدراك ما هي, apa itu neraka hawiyah? نار حامية, api yang sangat panas. Bapak Ibu, panas api dunia itu belum seberapa dibandingkan api neraka. Itulah orang-orang yang bangkrut, sing mau ni amale akeh, gara-gara mau niku STMJ, salat terus maksiat jalan, nggih. Dan niku maklene dihisab kaya ngono, Bapak Ibu. Makanya jangan sampai menyakiti orang lain, nggih. Di bulan Ramadan alhamdulillah ada kebiasaan yang baik. Nah, ana wong glendengi mesti dileke, "Eh, poso-poso glendengi. Iki poso aja glendengi." Mengko nek ora poso glendengi oke, Po. Ya tetep ora poso utawa ora poso glendengi ya dosa, nggih. Eh, poso-poso tukaran. Kan dileke poso-poso tukaran. Lah, nek ora poso ora apa-apa tukaran. Lah, niku maksudnya di bulan Ramadan ini kan kita diingatkan, nggih, nek ana berbuat keburukan kaya ngono. Kok akeh sing ndelok jam, ngapunten Bapak Ibu, pun 5 menit, nggih. Soalnya jadwalnya jare kan 45 menit totok. Nah, ini makaten, jadi itulah, jadi muflis ya orang-orang yang bangkrut. Semoga amal ibadah kita betul-betul biar tidak bangkrut. Niati abah amal ibadah itu yang pertama niat yang ikhlas. Kemudian bila ibadah itu berupa ibadah mahdoh, sholat, haji, nggih, itu sesuai dengan tuntunan Rasulullah. Sholat kita pun harus gimana kita biar sholatnya seperti Rasulullah. Jangan ngarang-ngarang utawa delok-delok otok pantasnya kayak kok kayak kayak. Sebab jujur saja saya juga dulu seperti itu. Saya pernah punya keyakinan sholat kuwi niate kuwi yo lesan muni Allah, ati niat. Wangele nemen, Bapak Ibu. Kula biyen ten pesantren, tapi pesantren itu pesantren Muhammadiyah, nggih. Lah, niku mekaten Allah ora sida. Allah ora sida maneh. Nanti ningali wong sing kaya ngono, kula pernah kaya ngono, Bapak Ibu. Kula anggone akal, coke sing bereske sing koka coke salate. Tak tiru angele nemen, Bapak. Allahu Akbar. Dong mlebu Muhammadiyah maca hadise Nabi nek salat itu beliau menghadap ke kiblat lalu bertakbir. Kok gampang temen jebule diangel-angel dhewe. Wis madhep kiblat ya bismillahirrahmanirrahim, Allahu Akbar. Ya Nabi ora ana usoline. Nggih. Makanya biyen kula nggih ngene usoli. Tapi dong jebule Nabi ora nglakoni ya usoli tak tinggal. Tapi ninggal barang kebiasaan kuwi angel, Bapak Ibu. Wis salat bismillahirrahmanirrahim. Soli, eh, ora usah Dik. Allah. Soalnya wis biasa. Nggih. Wis kebiasaan. Dong tak selekidik jebule Nabi ora nglakoni ya tak tinggal. Jadi itulah kayak gitu, Bapak Ibu, nggih. Jadi tadi biar amalnya diterima ikhlas, dua dengan sesuai tuntunan. من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Barang siapa yang mengerjakan amal perbuatan apa ibadah yang tidak ada أمرنا perintah dari kami, فهو رد, maka tertolak. Hadis niki yang mengantarkan saya ke Muhammadiyah. Ya dulu saya banyak mengamalkan amalan yang ternyata Nabi tidak pernah mengamalkan. فهو رد, tertolak, Pak. Lah, ini insya Allah jenengan yang Muhammadiyah kuwi insya Allah amaliyah yang dilakukan kuwi ya mesti ana contone dari Nabi. Namanya saja Muhammadiyah, pengikut Nabi Muhammad. Ingin betul-betul mengikuti Nabi Muhammad. Jangan sampai kemudian nggih, kita nggih, tadi dalam hal ibadah harus dicari tahu sing tak lakoni rutin ke wis ana tuntunane apa urung, ana tuntunane apa ora. Kalau tidak ya kita menyerah mengikuti tuntunan. Nggih. Makaten, Bapak Ibu, wis akeh sing delok jam, kula ngapunten mbok bilih kathah klenta-klentembung. Nikilah ciri khas Mirwan, senenge guyonan nggih. Alhamdulillah ora sing ngantuk, tapi bocah pondok ya mesti senenge ngantuk kae delok. Nggih. Lah, niku nggih, dadi mekaten, Bapak Ibu, mugi-mugi butuh manfaat. Mbok bilih enten kesalahan nggih, klenta-klentembung, kula nyuwun ngapunten. Mari kita akhiri dengan bersama-sama membaca doa kafaratul majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Nasrum minallah fathun qarib. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramadan.